Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyyil mustofa rasulina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Summa jami'il awliya wa syadid salihin wa musassan sayyidina Syekhul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Wajibil awliya syarih salihin ajayim asyik wa'alim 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 minam asyik wa'alim wa'alim kitab wa sumin jami'i ma'alim wa'alim Al-Fatiha. Alhamdulillah. Iyaka na'budu iyaka nasta'in ibn sirana nadina nanda'alihim wa'alim wa'alim wa'alim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli daiman abada ala Muhammadun sayyidul qawmaini wa sakhalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Maulaya salli abada ala نبينا الأمير النهي فلا أحد أمر في قول لا منه ولا نعم. مولاي صلي على حبيبك خير الخلق هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء لمقتحم. مولاي صلي يا رب من المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صلي على حبيبك خير الخلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد wonten ngersanipun para alim, para ulama, para asatid, para sepuh sedaya ingkang kita tangga barokah doa pangestunipun. Pengurus Masjid Al-Hidayah ingkang kula hormati, ugi sedaya rencang-rencang Irma Hida ingkang kula hormati ugi. Sepindah monggo sarang-sarang kita muji syukur dating Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sedaya
tasih pinaringan nikmat, nikmat sehat, nikmat panjang umur, sehingga kita sedaya menangi bulan Ramadan tahun menika. Kandi mlebetipun bulan Ramadan, sakmestinipun kita merasa kumah, merasa seneng takone bulan Ramadan. Kumah mboten, Pak? Seneng mboten, Bu? Ramadan seneng nggih? Kanjeng Nabi dawuh, "Man fariha bi duhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'ala niran." Sapane wong bungah bom-bom seneng ketekanan bulan Ramadan, mongko jasate awake wong mau haram mlebu neraka. Gusti Allah ngaramke awake jasate haram mlebu neraka. Ana napa bungah seneng mlebune bulan Ramadan. Lah buktine seneng napa? Nang Ramadan gelem nglakoni poso Ramadan. Senajan dilakoni ngorong meleh awake lemes, dedes nggih, poso pertama kaget jam 11 awan weruh banyu nang kolah pingine minum. Liwat nang kali banyu nang kali mili pingine ambyur ngiyup nggih. Nah, karena bunga, karena cinta manut perintah Gusti Allah, anut nglakoni poso, ya ngorong, ya ngelih, ya lemes dilakoni. Awane gelem poso. Terus mengini gelem salat tarawih. Berarti wong mau napa? Seneng mlebune wulan Ramadan. Gelem nglakoni salat tarawih. Najen mengi tarawih peteng detit. Ngene nih. Mati lampu, mati separuh nggih. Kula ningali pas kula ten serba guna kok mriki mati. Nggih, niki sagang mriki tok. Iki bunga gelem ngapane salat tarawih. Lah umume nang Indonesia tarawih niku ana sing 20 rakaat, ana sing 8. Kabeh dhewe cekelan dhewe, dhewe ora usah geger, ora usah ribut. Ana sing 20, ana sing 8, rong macem. Ora beda wong Surabayan, ya ana rong macem. Ana sing traweh, ana sing ora traweh. Ana sing traweh dina pertama tok. Ngomongi sak terusé mbuh ora katok ngilang. Pindah traweh ring gemek. Ring alon-alon. Nah, bar traweh lajeng do darusan to maca Al-Qur'an. Lah iki napa seneng keteganan wulan Ramadan. Bergarusan sing pak istirahat istirahat turu monggo, sing pak nglembur monggo turu jam 3 dibuka kon sahur tangi masjid muni sahur sahur bocah toko perantong rong prek sahur sahur dibuka jam 3 jengkel mboten pak jengkel mboten bu mboten seneng asale wah nggih sahur wae sahur seneng Ramadan eh. Nah niki wong mau sing krasa seneng tekane wulan Ramadan, Gusti Allah ngaramke jasate wong mau mlebuten neraka. Sahur-sahur nangi. Bar sahur jolali niat tembe rampung mangan si udut oleh separuh masjid muni imsak. Imsak udut oleh isi oleh separuh pripun mbon direni mawon. Parimsak kekiang gosok gigi sikatan resikan wudu pak nglakoni jamaah salat subuh. Parimsak biasane masjid musala muni tarhim nggih. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamal mujahidin. Mriki muni mboten niki. Mboten nggih. Musala dumune. Sallallahu alaik. Wa'ala alika wa ashabika ajma'in. Subuh dung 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 jamaah ring masjid bungah tekane wulan Ramadan. Berjamaah monggo sing bar subuh ngaji monggo ngaji. Nah dan masjid beriki ngaji ini sore pak maghrib okay. Intinya apa? Wong ngaji nang wulan Ramadan
Disamping ngaji niku wajib, niku ganjarane katai pok. Ngaji nang Ramadan nggih ganjarane pirang-pirang. Lah niki alhamdulillah ten masjid riki tiap sonten nggih kanca-kanca pemuda Irma Hida ngawontenaken prakarsai wontenipun pengaosan. Onone ngaji. Monggo kita dukung nggih, kita donderek, kita do ngaji. Mumpung wonten kesempatan. Niki nggih dina mulai dina iki tekan tanggal 16 apa nggih? 16 Ramadan. Lah pas niki dina Kamis kula kejatah kon ngisi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kula pendet saking kitab Tanqihul Qaul. Qala dawu sabuan nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam libni Mas'udin maring sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Yabna Mas'udin he Ibnu Mas'ud julu suka utawi lelenggahan sira saatan ing dalem siji mongso fi majlisil ilmi ing dalem panggonan ilmu ing dalem palungguan ilmu la tamasu hale orang gepok orang demek sapa sira orang gojek sapa sira kolaman ing polpen wala taktubu lan orang nyatet lan orang nulis sapa sira harfan ing sak huruf khairun iku luwih bagus laka kadwe sira min itki alfi rokobatin tinimbang saking merdeka ake sewu budak. Kanjeng Nabi dawuh datang sahabat Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud menika aran aslipun wasmuhu Abdullah. Arane Abdullah bin Mas'ud mung terkenali Ibnu Mas'ud. Nah, Ibnu Mas'ud menika salah setunggalipun sahabat sing sering ngladeni khidmah dateng Kanjeng Nabi. Sering ngancani karo Kanjeng Nabi. Dados weruh Kanjeng Nabi pripun nggih. Kanjeng Nabi kaya ngopo nggih. Tindak lampahipun pripun niku paham betul Ibnu Mas'ud. Ya. Lah diceritake ten mriki pilih Ibnu Mas'ud menika di samping wonge napa parek karo Kanjeng Nabi tiyangipun nggih cara detek mengadeg ora padha karo kanca-kancane nggih umumipun wong Arab nggih ya dhuwur semanten nggih 2 meter sepinten nggih 180 lan iki kebetulan Ibnu Mas'ud niku tiyange rada endek rada alit nggih rada endek mungkin nek nang kene cok ditelah napa nek biyane wong rada endek niku nggih ditelah cebol napa pripun nggih. Sebab niku Ibnu Mas'ud wong alit cilik. Nah, krana cilik alit nggih, tentu anggota badanipun nggih alit cilik. Penasi jining dina Ibnu Mas'ud niku menek dateng wit erok wae nggo siwakan niku nggih, kayu apa nggih, kayu erok nggih. Niku ngepek. Lah nalika menek niku dilelah angen gediwer. Nah, krana angin gedhi nggih gamis sing dienggo maksud niku buka cara kula sampean sarunge buka nggih buka wer. Lah karang kebuka ireng napa kentole niku ketinggal. Nah, kentol ngertos nggih sak dhuwur tongkat niku kentol cek salah krungu kula munine kentol engko krungune kentole katok orang kau orang yang ber kebuka. Lah nale kau kental ini kau katok, so perlu tunggu yu. Cili oh, cili oh. Jadi seolah-olah ngece, ngeremeh. Akan jenabi mireng. Krungu kau yang kan jenabi mireng lima tata hakuna. Sahabat, kau kok tunggu yu cengengesan kau nopo, nang opo. Fakalu ya Rasulullah minta kau disakaihi. Ini kunci Nabi. Niku kula weruh kok
Walikat ya, kentole Ibnu Mas'ud cilik cilik pok. Nah karena wong cilik ya tentunya si kile melu cilik diguyu bareng sahabat-sahabat. Kanjeng Nabi dawuh walladzi nasi biyadihi lahuma fil mizan asqala min uhdin. Eh para sahabat, sampean kabeh aja ngremeh, aja guyu-guyu. Kae umpama mawon sikile Ibnu Mas'ud nggih besok nang dina kiamat ditimbang dileke nang mizan, timbangan amal. Kuwi sikile Ibnu Mas'ud luwih abot, luwih berat ngalahke Gunung Uhud. Gunung Uhud kalah karo berate sikile Ibnu Mas'ud. Nggih, sampean kok nggih Gunung Uhud semono gedene, mun nate mriko dereng. Gunung Uhud nggih nang Madinah makaniku kudune poh. Nggih, dawane poh. Niku nek ditimbang karo wek Ibnu Mas'ud, sikile Ibnu Mas'ud luwih andhep wek sikile Ibnu Mas'ud. Sebab napa? Sangka akeh kebaikan sing dilakoni dening Ibnu Mas'ud. Sangka akeh amal apike. Nah kira-kira besok sikil kula sampean ditimbang karo apa ki bandingan? Meneng karo Gunung Uhud iki, karo tengkel sapi becak isi abot nek tengkel sapi. Allah Rabbi. Niki maka Nabi dawuh aja ngremeh kowe sahabat-sahabat, senajan katake cilik, kaya amale akeh po. Nek ditimbang karo Gunung Uhud, isih menang wek sikile Ibnu Mas'ud. Niki pelajaran kula sampean, aja ngremeh karo wong liya. Najan katai remeh, ngapunten nggih, katai alit, jekutis nggih, jebule napa kuwi luwih istimewa daripada awake dhewe. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh dhateng Ibnu Mas'ud, nggih umum kanggo kula sampean, julu suka sa'atan fi majlis ilmi la tamassu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Sampean lungguh ten majlis ilmu gelem teko nang panggonan ngaji. Nggih cara kula sampean nggih do ngaji ngeten nggih. Do neko ten panggonan ngaji, mbuh kuwi musala, mbuh kuwi masjid, mbuh kuwi pondok pesantren gelem ngaji. Cara ngajine napa? La tamassu qalaman. Ora gocek pulpen. Nggih cara bocah santri ora ngapsai. Sebab nek santri biasane ngapsai gocek pulpen, gocek kitab. Nah iki nang umum nang masjid nggih ora do gocek pulpen, ora do nulis. Ana sing gocek pulpen mboten iki ibu-ibu. Mboten nggih, bapak-bapak nggo pulpen mboten, Pak? Nggo kabeh. Cemahan tol terus. Niki ngaji ora gocek pulpen, terus ora nulis, ora ngapsai. Nah cara kula sampe ngarani jiping ngaji kuping. Nggih ngaji kuping. Mong berarti apan jiping? Dadine barlen apan bubar kelalen. Mau ngaji nerangke apa kaya mahil kaya. Kelalen kabeh. Ono wis ketekanan mengke wis ngombe wedang wis pacetan kelalen kabeh. Nah niki ngaji ora gocek pulpen, ora nulis sak huruf. Kuwi luwih apik tinimbang merdekake 1000 budak. Nggih, meluwih apik timbang merdekake 1000 budak. Saniki serone budak. Nggih. Biyen jaman jahiliyah, jaman kanjeng Nabi usah budak. Budak didol nang pasar, didol. Ayo sing pak tuku sapa? Budak, budak, budak. Hah, dituku pirang real. Nah, cara saiki umpamane si ana ki, umpamane si wonten budak, sak budak diregoni umpamane 10 juta lah. Budak siji 10 juta. Kon merdekake. Nggih. Ring wingi-wingi kan usum ke ana apa ke? Menteri Pelaut Indonesia dicekel dening perompak, nggih. Nang laut dicekel, nah terus kon nebus wong siji pirang miliar kae nggih. Pirang atus juta. Nggih. Nah ini kita kayak contoh umpamanya mawon kan budak siji regane 10 juta. 10 juta ping 1000. Piro ge ngitung iki? Nah 1 juta ping 1000 sak miliar, 10 miliar. 10 miliar ki nol piro ge? 10 nggih. Kaya ngopo duit semono iki? Urung tau gojek nggih.
Nggo cewek 10 miliar tok kok ketawa-tawa kok bawa nggo buka nang masjid ya saya. Ora-ora. Banjir masjid. Tak kampung man kabe. Lah lagi sampean do ngaji ngeten. Ora nulis, ora ngapsai ngrungokke tok. Kuwi ganjarane luwih apik ini bang sampean ngetokke duit 10 miliar nggo merdekake budak. Luweh apik sampean ngetokke dek ngetokke duit 10 miliar gue merdekake budak. Nggih, gelem ngaji tok ngeten. Nggih, mulane maneh manung ngono ngaji. Nggih, do ngaji yo lengkap. Nggih, sebab napa? Dengan ngaji kula sampean ngerti ilmu. Nggih, sebab kabeh amal ibadah kudu didasari ilmu. Wonten ngendikan kitab Zubat Imam Ibnu Nursan dawakan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Iki meneh santri do apalane iki. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kabeh penggawean termasuk ngibadah kuwi kabeh kudu nganggo ilmu. Nah orang di ilmu ini mardudah ditolak dening Gusti Allah orang kanggu. Pak poso kudu ngerti ilmu ini poso. Pak sholat kudu ngerti ilmu ini sholat. Pak tindak haji kudu ngerti ilmu ini haji. Mulanya ada manasik macam-macam. Ini kudu nah kok sampai tanpa ilmu akmalu mardudah tunla tukbalu amale ditolak orang ditompo dene Gusti Allah. Nggih. Okay. Nek kanjeng Nabi dawuh man aso niku perlune ilmu iso hasil ilmu dengan ngaji ngeten. Nggih. Okay. Ana kalane bidirosah ana kalane bisubah. Nggih. Okay. Kelawan ngaji kelawan deres ana kalane kelawan ngancane wong alim. Nah niki kula sampean gelem lungguh nang tempat pengajian ora nulis. Nggih, orang gojek pulpen gawe Kanjeng Nabi kuwi luwih apik tinimbang merdekake 1000 budak. Luwih apik timbang sampean ngetake duit 10 miliar nggo merdekake 1000 budak. Wa nadaruka utawi oleh ningali sira ila wajhil alimi maring wajahe wong alim. Ai binadril mahabbati kelawan peningal mahabbah mangkat peningal seneng khairun iku luih bagus laka kadwi sira min alfi farsin tinibang saking 1000 jaran tasaddaqa kang sedekah sapa sira biha kelawan 1000 jaran mau fi sabilillah ing dalem luhurke agamane Gusti Allah. Nggih, sampeyan nalika ngaji ae kembul karo para alim ulama kok nyawang dateng wajahe wong alim, nyawang dateng wajahe kiyaine, nyawang dateng wajahe habaib sing soleh-soleh dengan peningal mahabbah rasa seneng. Nggih, seneng dadi kiyai, seneng habaib nggih. Wis alim pinter par karo Gusti Allah. Akhire krana senenge napa duwe pangarep-arep ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi aku duwe anak sing saleh-salehah dadi wong sing alim. Nggih, duwe pangarep-arep ngeten. Nggih, senajan anake wong biasa, nggih krana demen karo wong alim akhire dadi alim. Contone sinten? Imam Ghazali. Bapak niku wong biasa. Dudu kiai, dudu wong alim yang terkenal dudu. Wong biasa tukang tenun. Awan mengapa panawan kerja? Sak durung kerja kok ono ngaji, mampir melu ngaji. Bar kerja lewat kok ono pengajian, mampir melu ngaji. Nah niki karo napa? Karo duwe pangarep-arep muga-muga anakku dadi wong sing soleh, wong sing alim-alim. Temenan, nggih. Dua putra loro, Imam Muhammad karo Imam Ahmad, ring terkenal Imam Ghazali. Iku bapake wong biasa. Mung lagi karena seneng karo wong alim, mahabbah karo wong alim, dua pengarep-arep dua anak sing dadi alim niku dikabul dening Gusti Allah. Nah iki dawuh Kanjeng Nabi, jenengan nyawang ningali wajahe wong sing alim
kuwi luwih apik tinimbang sampean sedekah 1000 jaran kanggo perang fi sabilillah. Sedekah 1000 jaran. Jaran siji regane piro, Pak? Martos mboten. Jaran regane piro, Mas? Apa itu tole, arep itu tole. Rendi jaran. Wes gawe 10 juta leh anut lendori. Gawe gampang 10 juta. Pengke 1000 piro? 10 miliar mana? Nggih. Sampeyan tau sedekah 10 miliar? Mau duit-duit semono mbok ora sedekah semono. Nggih, pangel temen kagok temen. Masa rasa 10 miliar ah ngapunten nggih. Sampeyan bapak-bapak nek pas Jumatan sangu mboten, Pak? Sangune piro? Rong ewu kadang wis lenjet masuk lebake nang tong masjid. Aku rote dhewe cok melu ngitung nang. Lah 2000 wis pak lenjet pak suwek lebake ring masjid. Aku kok pingine suwargo. Wene ki anake ora gelem kok. Adangane sangu Pak Jumatan ngesak duit nang sak sing siji 2000 sing siji 20000. Nek karepe engko bar Jumatan Pak ring kuburan, sisan mangan mampir ring warung. Nggih. Lah jebule tangi Pak Jumatan sekliwat sing dilebokke sing 20000 bleng. Konangan bangen nang warung. Pak mbayar terus nek mangan sego siji, kres teh siji, tempene 5. Ini gorengan 5 dibuka duit sik 2000. Innalillahi wa innaihi rajiun. Sedekah 2000 kok innalillah, ya. Lah niki gelem sedekah apa ki? Nyawang-wang alim ngeten, nggih. Ganjarane luwih apik tinimbang merdekake, tinimbang ngetokke 1000 jaran fi sabilillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamuka utawi olehe uluk salam sira. Alal alimi ing atase wong alim. Khairun iku luwih bagus. Laka kadhewe sira min ibadati alfi sanatin tinimbang saking ngibadah 1000 taun. Niki rada berat. Uluk salam karo wong alim. Cara gampang ketemu kiai uluk salam karo kiai. Ketemu Habib salam karo Habib disi ya assalamualaikum. Nggih. Niki nek ora biasa ngalot mbuat. Nggih. Mula kelingan ring senengane napa Pak Yasanuddin. Niku nek ketemu sapa pun mesti uluk salam. Assalamualaikum. Sampai ketemu kula, kula diuluk salam dhisik. Assalamualaikum. Iki ngai pelajaran, nggih. Wong kono genah kiai nyo genah hocah. Cilik tekene tete ore diuluki salam. Nggih, disi salam. Lah padahal nek apa gawe dhewe kok uluk salam karo kiai wong alim kuwi luwih apik tinimbang ibadah 1000 taun. Mane kene ora biasa kangelan. Awake dhewe temu kanca temu bolo paling bro. Are di bro. Are di lim. Uluk salam angele kok. Niki nggih. Nah ini ketini ganjarane wong uluk salam dateng wong alim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Umar bin Khattab dan saking Umar bin Khattab radhiyallahu an. Samitu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu halidawu sapa Kanjeng Nabi. Man masya man utawi sapa ne wong. Masya ikum laku sapa man. Ila halakati alimin maring halakai wong alim maring pelungguhane wong alim wong gelem mlaku jangkake sikil nuju ring wong alim niat pak ngaji nggih ring kon wong alim pripun dawuh Kanjeng Nabi kana mongko ana lahu iku kadhe iman pikuli khotwatin kelawan saben-saben sajangkah mi'atu hasanatin apa 100 kesaenan nggih. Kula sampean ngaji Pak nekani pengajian lungguh bareng wong alim dek ngomah jangkah nggih niku tiap sak jangkah direken 100 hasanah 100 kebaikan nek dek ngomah kok ana 10 jangkah oleh 1000 kesaenan pengge mawon katai pok
Sing mlakune saya adoh ganjarane saya akeh. Iki paling adoh sapa nggih? Lha ndori petik lha ngene, lha ndori teng kemasan. Tapi ora mlaku. Mlaku teng kemasan. Nggih, ganjaran semono akeh sak jangkah oleh 100 kesaenan. 100 kesaenan. Ki dawuh Umar bin Khattab. Nggih. Sahabat sekaligus mertuane Kanjeng Nabi. Maune kafir, nggih. Umar bin Khattab niku maune kafir. Sengite pok mungsuhi pok karo Kanjeng Nabi. Bahkan nang sijinine pernah berencana pingin mateni Kanjeng Nabi. Nggih. Krungu apa ki Kanjeng Nabi Muhammad dakwah akeh sing demen Islam, wektu niku Umar sik kafir, nggih. Ya gara-gara Muhammad ki umbrus do murah-mare tak patenane. Mlaku nggawa pedhang. Tenges disiapke. Nah, ketemu sejine wong Umar pare di kowe. Pak matene Muhammad. Kota patenane sisan. Wong gawe umbrus gawe rusuh. Umar ora saeri nggon Muhammad kae delok keluargamu wis ana sing melu Fatimah. Atimu wis melu Muhammad. Yang bener kau nak dongeng orang ngantel parah ni ngomel mana temenan sing mone Umar Pak Renggon Kanjeng Nabi belok Renggon adine eh dikabari cari adine mlebu gula kabeh nang jero omah Umar mlebu gula kabeh ya dibuka ke temenan mlebu Fatimah kowe bener kok wis melu Muhammad ngorone jawab kuwi apa kowe sing mok cekeli eh wektu niku sing ndres Quran sing ngaji Quran. Dari Fatimah, Umar, ora kena ngemek niki la tamassuhu ilal mutahharun. Iki mushaf Quran aja dimek, sing kena ngemek wong sing suci, wong sing resik. Kowe kotor aja ngemek. Arep napa? Gelut di Fat, apa ki Umar gelut karo bojone Fatimah. Arep sing Zaid apa sing gelut polo. Sampai Fatimah kekantem, kekampleng ngareng Umar sampe teketi. Iya. Mutu keti. Lah ngaten akhirnya napa adem. Dijaluk lemban dijaluk. Diwaca areng Umar bin Khattab. Oh ha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan limay yasha. Niku nalika maca ngaten retek. Umar bin Khattab maca dredeg amarga tebu. Niki napa mulai tanda-tanda hidayah mulai teko. Umar bin Khattab sing mau niki bejingan tengik nggih keras kepala galak maca Quran paling itu pirang ayat atine retek awake ndredeg. Kula sampean sing cilik dek apa ki dek Islam wis cilik biasa maca Quran ora tau ndredeg ora tau nangis. Nggih, ana sing sampean maca Quran karo nangis? Mboten nanten nggih. Cuma nek maca Quran wong krungu nang walimah nikah niku nggih. Acara ayat apa ki maca Quran biro. Nggih, ngono mule kira sing nang jaba dondongeng. Dudut dong apa? Eh, mesma nggih. Kurang pira? 4 menit nggih. Oh ya. Nah niki mulai oleh ide di Gusti Allah itu apa? Fatimah nyong ju di terenggon Nabi Muhammad. Iya. Nyong pak mlebu Islam. Niku krungu salat duha ireng apa mlebet Islam nggih. Menapa niku Umar saat niku mulai mlebu masuk Islam. Berkah napa niku hidayah di Al-Qur'an. Lah niki Ibnu sahabat Umar dawuhaken, sapane wong mlaku ring panggon pengajian, tiap sak jangkah direken 100 kesaenan. Terus wa idza jalasa indahu nalika lungguh ten manggon wong alim wastama ma yaqulu lahu kana bil kalimatil hasanah. Krungu ngendikane wong alim, krungu piwulange wong alim niku entuk kebaikan-kebaikan saterusipun. Nah iki mila monggo wontenipun majelis menika nggih kita dherekaken ngaji menika disamping hukum pun ngaji menika wajib nggih gadah napa niku wonten fadilah keutamaan sing kata. Nah mugi-mugi kita sakti istiqomah dherek dateng alim kan diharapan mugi-mugi kita sedaya pinaringan slamet melujung fiti ni wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni ya adzim. La ilaha illa anta ighfirid dzambal adzim fa innahu la yaghfiru dzambal adzim illa al-'adzim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga. Bismillahirrahmanirrahim.